kekuatan para warga wonten ing alun-alun dan sekitarnya. Halo, Jos, sip. Alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis nanging ora bisa urip bebarengan tondo tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot lali cakepan to lali bekicot jadi kresengan siap nggih kula tenggo lho nggih ya sapa ngerti dirirang bungkus Cik Lis, informasinipun kirang pinten. Tunggal. Lanjut. Mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis ini aku joget piye aku joget piye grafia alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune wong sinau bebarengan suwe aku ora bisa kelingan ireng manis nanging ora bisa urip bebarengan tresno lahir batin
ngoten nggih. Jaiponge ra dimaunut ngoten nggih. Dapetin ngoten Pak ngoten nggih. Oh ya, dagelan. Itu Dalam ono informasi. siap dan Ya, sudah. agar tidak terjadi adanya kemacetan, Iya. terutama membuat para pengunjung semuanya Nggih. yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri Oke kiri. atau ke barat ya. Karena sesuai dengan yang kita ketahui, jalan ini adalah satu arah. Bener ya? Yo, ngoten nggih. Monggo kagem pro pamirsa supados boten macet. Nggih. Dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul supados menggok ngiri Iki utawi ngilen. Nggih para pamirsa ingkang sampun lampah menika jenengan menggok ngiri nggih. Mangke nek jenengan Radin Desel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih. Ya Krengsengan kecot. karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya. Betul. Lanjut tuh. Jalaran pepisan dipaksa ngomong-ngomong wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manis. Makasih.